Yo awakku maju dal sakmene wis ngos-ngosan. Titik temen aku biyen. Wis saene gano setengah hari. Ya ini iki wis wis luwe. Menu kok ora teko-teko ya wis ngelak. Mosok nang lanang nyambut gawe. Ya ini gak diteri wedang, ora teko-teko. Kaya ula ta apa kok gedhe meniku. Ula ta apa iki? Wis tibake ngene iki ta. Kelakuane sapa e jancuk i. Bogabel! Bogabel! Lah iko lah kok wis teko lah kok bener metu wis luwe dadak wis teko. Kene sayang. Sayang-sayang untukmu iku asing kenalan nguntal kayu. Oh iya sayang, aku tak melayu sayang. Lapa kadek melayu-melayu wong tuwek kok lek tiba ndelonget tambah modar malahan. Dari aku angkon melayu. Wis tuwekne budak iku kayu gak melayu. Sing kayu mbok calon nang aku mang lho. Oh alah, kayu tak yang saku lek melayu. Oh lah iku apa pairun sing ngondol kayu iku mang. Awas ae ro aku sing nganggo kayu iku mang deloken ae ya. Sing genahe lek buak kayu ndelok wong aja saenake dhewe ae. Cek ana apa sih iki? Ana apa? Hah? Ana apa? Hah? Ana apa ya apa sih kayune lho ngeneki aku? Kayu apa? Maksudmu kayu apa? Hah? Kayu kak, kok sapu budek. Wis aja melo-melo. Coba kon kesentik sapi, wedok pisan sapine. Oh ngilokno sapi, anjane wong wis tuwa aja gepuk ya mbek sandal tuwa kok cangkem ngapok aku. Ojo, wong tuwek malati. Ojo, mundura. Ojo. Cak. Sapine betot. Awas iki. Sapine betot. Bapak wis masih kualat tuh ngajar mari ngantem aku, dadi ngelak kok sapi. Beneran, ngomong aku luwe gak sapi. Iwak sapi untukmu protol iku. Pairo nu sado gara-gara sampean niku lho. Ayo wis mangan beduk iki lho, sak luwe dadakno. Ya wis mau tak jangan kelor iki. Mosok aku iki pakani jangan pelor. Kelor bol, kabul aja nyocot ae iku lho mbadok ayo. Angin ini sepoi-sepoi, gak ada ngantuk awan-awan ini. Menang di sini ya aku. Loh, putri tadi. Kok beto rek? Wih, tambah glowing rek. Aku sing wis karu-karuan ae kok gak tau ngerti. Waduh, rek kaya. Tadi macam wedok, jadi wedok dah. Foto-motoan. Waduh, kok scan-caran barang itu. Scan-caran. Anjane aku wedok kok. Apa gak oleh aku scan-caran. Wedok tenan dah. Delok sih. Kerele kok enak men. Kok niku gendeng ah, kan garen ah, koclo kok oh wow tak mu. Oh iya yo, suwe gak peduk garing yo. Tapi aku oleh kabar ngene nih jare arek kerja. Di Kalimantan kok jare melok duluri. Kate golek opo arek iku? Nang Kalimantan barang iku. Yo garing koyo ngono iku lho yo sik dalam kerja awake dhewe lho nang Sumbatku kudu ngono. Sopo awake dhewe katean? Kepengin kerja awakmu. Iya ta? Kalau ndek omah ono rombongi apa lek dodolan iku anjir rombongi unyi iki kok. Yo gak apa-apa pokoke to kerja. Kowe dhewe akeh gak pilih unyit. Ya.
Kerja turun dilakoni bingung karo unyit ae. Lek unyit-unyit angel-angel ya bawa mana. Kere le. Ayo nang lagi ya. Luran golek isisan ngisi kono. Ayo. Kowe puan aja. Ayo cemplungan arek. Belum ada kali saya. Kok untuk saya apa sih kan? Kowe enak mangsa rek tenang kali. Tunggu tuh pacaran dong iku. Ayo diganggu yuk, ayo diganggu yuk. Ayo ayo. Oh, narik mancing barang lah, lek ngono. Goblok kali juga aku jenguk gitu. Oh, benereng ya. Lo jangane keri. Yo pemolek garingan ya bisa nak menderita awak yo. Iki lho, suruh ngambil topi iki lho, cangkemmu jado nyocot ae. Enak. Belum saya tuh. Mangan bawang situ kok kene ae. Nyolong panganan. Saya cepetan kau. Terus kau nih. Waduh enak re, romantisnya berdua. Oleh aku melok mangan di gini Pak Kabul. Ayo wis mangan bareng-bareng. Iki apa sih arek kok iso melok-melok mrene kabeh iki. Walayu yo orang bendino. Ayo wis mangan bareng-bareng nek kene lho wis. Tuh mangan ini panas. Ini. Ya apa arek iki wis namung tuwek gandhe aturan blas. Masuk gara-gara sapi mangke. Wong wedo pokoknya sapi. Dan gak kasu-kasuan. Untung aja Pak Melayu Mas. Ayo sih dek ngono lho yuk ayo. Ayo wis. Tumpen kau cepetan dulu. Tumpen kau pingpong. Malah jancuk. Oi kok kecek aku. Wis Mbak ayo mangan iki lho Mbak enak Mbak. Wis iki lho Mbak. Mbak. Lihat, iki juga apa? Lare kagennya. Wong tuwek mari diget-geti saiki diatur. Yang ajar. Apa aja yang dino iki kok apa seneng mau dikaget-kageti arek yang gendeng ditatung. Walah, lah aku paling ini iki mau kecepet. Apa ae gimana? Halo. Halo. Kapok muka apa? Nanjane mlaku. Action. Jare aku angkon mlayu, aku selalu luwe kok. Ku wonge rusing to kene yo. Terus saya. Terus saya. Action. Kan-keran. Ngakak rek guyu beban